objektif lah sing ngitung. Lah iku masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae ru'yah nggih ngoten, nek sing delok terahum. Paham nggih? Mulane tenggene i'anatut thalibin. Niku jelas wonten takbir jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat. Nah beda dengan kita ini ahli hisabnya alhamdulillah rata sepakat. Sitok muni sak derajat setengah, sitok wudu muni rong derajat. Lah alhamdulillah iku kok khilaf. Iku ora khilaf malah repot. Paham ya, mulane kula suwun nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwacu. Lha mboten kacau piye niki kula contohno. Kula contohno kasus-kasusé wong alim, sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat, mboten keyakinane wong modern. Bumi bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu sholatnya madhep ngulon ta madhep ngetan. Apa ngalor apa ngidul wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuh nggih. Mulane nggone hisab falak ku diwari rubuh. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul rubuh. Lah nek seperempat. Sause seperempat agak ana jarak. Misale bulat bola lah. Bulat bola terus Ka'bah ning ngisor kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah boten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya. Kifaya Sayyid tusolli fi Texas. Maksudnya jenengan anak salat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah repot kan. Lah nek bumi bulat-bulat ke madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wae edan kabeh to nek anut ilmu. Lah nek ono anut ilmu apa hukum? Nek anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nek mbok imani nemen-nemen hukum iku anti ilmu. Lah mulane kadang ono ayat fa inama tuwallu fatamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah yang nganggo ilmu madhep dia ndak rapodo wae. Fa inama tuwallu fatamma wajhu. Dadi ku pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya kan. Hukum kudu madhep kulon, nang Indonesia hukum kudu madhep kulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita ada harus madhep kulon, yaiku salat sunat fi safar sampai salat fi siddatil khauf. Kulo titeni sunai pangeran dadi ana hukum ana. Misale hukum ini, iki ora usah tersinggung wis biasa, wong hukum mbek ilmu. Misale kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya goblok era karuan, dua sejoli podo-podo direputasi goblok. Wes wajib didik anak kon ngapal Al-Qur'an utawa kon pinter matematika didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misale iki. Wah, abot iku selapet. Wong kula ndek guru sepuh niku mondok bapake dhisik ora hafal alfiyah. Gobloke ra karo anake di pondok lha iku gurune nek kok leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus dadi bang kira-kira ya goblok kaya bapake ora usah ditenani. Ndara mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum ya ana ilmu. Ya biasa. Ane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan sementing bocah apik.
Tapi masalahnya, kalau sering dibantah bet yang jangan ala Gus, angger sing sesuai sifat sing dikarepno Nabi, bocah ra gelem. Sing gelem sing ngrasa sesuai disifatno Nabi. Ya nak tepan sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Angel to. Akhirnya kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah rasul ning kawin, aku hafal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahi pertimbangkan 4 hal. Di jamaliha wa nasabiha ana sing ngendina li diniha wa maliha wa sabiha terus fatwa bi dzatid. Pokoke wong wedok dinikahi 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter. Terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki. Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan. Agar cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Nah, itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Lah iku ilmu. Orang enggak bisa mungkiri gen. Mungkirin apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Sampeyan tak kelek terus urip seputi Gus ya piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Ya iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligh. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan iki. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan apa-apa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku di sepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong sih wae. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso di sepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra di sepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra di sepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara bela begini. Kira usah tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tahu ngambung wong. Mustafa harus tahu pacaran. Sana jantung aku ora tahu bayang Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa itu tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalahnya. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar gitu. Tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo. Apik ra kondo. Mulane nek maksiat wis langsung istighfar ya mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu bebora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah Ruhin wae wis kiai gede sing nang pidato wae ngambung wong opone aku. Wae nek ngono repot.
Terus gerakan peniru kirukin, wah repot tuh. Mulane saya ulang-ulangi, kamu harus percaya orang alim, karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela, meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna, Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang nopo. Nah, alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh atau ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dan Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya eling-eling. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi min husayn. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njen wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, Pak, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sih kalau maksudnya? Nah yang pentingnya ngaji, mulanya bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min dina sa'atan. Kita kepingin iman bener itu anut ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh gedhi, ngalim kula. Lha kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalah hadis sahih yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, lho kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. kecil sekali gitu. Mola male ganti ngono kan. Mane jare kanca kula nak kurang ajar ya. Kowe roh kesebabe Nabi kok do ganteng ya. Kena apa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan. Mergo malaikat tuh males. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak Nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek jadi nabi kan mesti lebih swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek lebih swarga ora angel. Ya ora ya gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh aja. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jadi alasan. Paham ya, terus kula suwun kula membuktikan berkali-kali, saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil qiyamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih kula. Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih. Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi dudu wong apik. Biasa ae falatu zaku napa? Ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat dadi kiai kok gagal umat bubar, aku iku sapa lah? Aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono. Aja malah ngamuk. Wandani wong ra bener lah, sing ra bener ku sapa?
Utawa malah nak pas mati bar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai pas iki menika kan apik to. Paham ya, jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara bayi jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae. Lah yo repot. Lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur. Ya yo jujur aja jujur pokoknya aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak. Nomor kok dadi sare. Dadi sare. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggap mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih kula ya rapati krungu ya. Kula niki nate diceritani tiyang ini ku nggih mantan supir. Ku cerita Gus kula maksiat napa pun nate. Malah ora sekedar maksiat, Gus tekan sing tak nggo biayai maksiat ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lho Gus nggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula saniki ben tobat. Tuwanan ben tobat tenanan. Lah iya tobatan pertama siji aja crita iku meneh. Tekan tobatan siji aja crita iku meneh terutama ning anak putu. Lho kula crita ben ora kaya aku. Yo nek tau crita malah sampeyan ditrobok goblok dikandani kiai ora ngandel iki. Wandani kiai ora ngandel. Goblok kok ora barbar ngono. Nggih Gus kula ora bakal crita. Tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mranyu kowe utawa wong miso iku biasa iki. Saiki alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ya ngono. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tili nggih muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku bar ngambung rondo apa. Walhasil Sayyidina Ali apa dijilid. Ya Ali kamu bar ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getun deh kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya. Ya tak jilid. Mungkin bar maksiat dijilid itu dicambuk kayak polisi Aceh ngoten lho apa. Senengane nyambuki tiyang terus sing teng Aceh. Barang dicambuk bareng roh pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon. Dicolok mbek Ali. Mbek Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Nah aku mau pas nyekel ape nyambuk ya jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan. Lho jare penasihat, wong kok pintere ngono maksudnya. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut, penasihatnya seneng tetap dicabut, terus do gregeten. Tapi cara Ali, yo ora iso ngaku ape nyambuk berdasar omongane dekne. Saiki tak culno yo berdasar omongan dekne. Kamane satu-satu lah. Lah anak nasihat yo ora cara kula terus lo mau lah. Berarti hasud kan. Seneng makan kurban kan. Lah iya artinya ngene nek kowe fair, misale Ruhin ngaku, Gus kula riyen nate Gus ngambung rondo. Berarti aku kan terbersit ngandel. Suatu saat Ruhin muni, ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iki luwih seneng, percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan, ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe ya kudu ngandel kalau fair kan. Tapi setan kan ora, senengane kon milih sito. Lah sito iku mesti sing suudzon, paham nggih? Lha iku setan niku namanya, paham.
Jadi nak Ruhin jadi Gus kalau nanti ngabung tiang. Misalnya A ngandel, suatu saat Ruhin, bagus aku kiai, yes, aku terus serang ngandel. Mergo akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Masyhur dawuh sini. Akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak, nggih kula napa? Ngandel. Paham gitu terus niku eling-eling ya. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe sak urip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kowe dadi wong saleh, kowe ora usah crito ning anakmu. Cung aja kaya aku ora usah biasa. Cung dadi wong sing apik. Sis kok bapak ya, lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan. Ora pokoke sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail iki. Anakmu sok ben tetep puber eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat jadi kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetap jadi lisensi, jadi SIM. Tinggu alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki kudu tunduk mbek riwayat, kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru kayak kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih pokoke kelangan. Jadi bojo kula. Gus alime jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasafah ta apa ben kecekel. Ayo lucu ta. Oh kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye Gus? Aku iku ya iso mukasafah, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku umpama roh wae mbok ora roh kok malah kon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara wae ora ono maling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mane bojoku takmu, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora. Lho kadang dites tenan wae, pengen yo resiko tenan. Mane aja dadi wong alim, abot dadi wong alim wae abot. Paham wis ngono pangeran kersane. Paham gitu, jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah, nak iso, nak raiso ya rapopo. Tapi ini kan cerita ideal ya. Ben gue radi pikiran sekulerisme atau pikiran yang tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau contoh paling gampang, ini gue masalah wayo. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbah soban ya ora roh, pokoknya nganti saiki ra wayo. Tapi ojo sampai kue janggal mbek logika wayo. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat, paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan rebutan jenggote Mustafa. Misalnya itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito ana rondo ayu ora dirabi, konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya, selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat urusan cemburu, tapi nak bojo sito taruhane zina ta, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah, iya berarti kasusnya wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-elek wong poligami paling resikonya hanya resiko Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensi ini seling. Tapi orang anti zina Gus mau delok-delok Anda ya podo wae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah mulane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mek sunah Kanjeng Nabi meskipun dene ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus yang netral lu baik dak? Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu dadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran ambek Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi mboten gak ada adat. Mbah ora melok-melok urusane dhewe ndak. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten.
Nak gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artine ikhlas kucing tidak gajah, mesti menang nopo? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah.